Insyaallah amin. Kecepatan. Iya. Sampun lah selak rabi. Oh, selak pengen rabi. Wis duwe calon po? Wis duwe calon po? Dereng kalih mesti. Nggih. Pun kagungan, alhamdulillah. Wis duwe pacar berarti no? Nggih, alhamdulillah. Oh iya. Natian wujud temong peksi Iya. Jan wis gedene semono moblong-moblong. Ya wis syukur nek seliramu saiki wis gedhe no. Gede banget. Saben bengi Yes, ngaturke lelagon no. Oh iya. Ya no, iki saka sing samping awake dhewe sik sapa? Panjenenganipun Mbak Umi Hafifah. Oh iya. Oh. Sing tak ajak bengi iki beda karo sing tahun wingi no. Ana beberapa sik tahun wingi wis sowan rene, ana sik beberapa sik lagi bengi iki ya. Saka sampingku kene sik no. Oh iya. Asmanipun? Nggih, Wilujeng Dalu Mas Dalang. Nggih, asmanipun Mbak Wilujeng Dalu. Nggih, nderek tepang nami kula Umi Hafifah. Umi Hafifah. Nggih. Dalemipun? Kula aslinipun saking Pulung Ponorogo. Ponorogo no. Oh iya. Warok iki. Kumise kandel masih iya. Boten, niki lho mboten nenten kumise. Oh iya, Deng. Piyai putri aku lali kok ya ana. Mbok menawa urung cukul, mbok menawa. Saking Ponorogo, tesih sekolah napa pun nyambut damel? Nggih, tasih kuliah, Mas. Oh nggih, kuliah wonten? Wonten Isi Surakarta. Isi Surakarta. Semester berapa? Minggah semester 7 niki. Semester 7 wis skripsi kudune. Nggih, insyaallah. Oh insyaallah berarti urung. Dereng. Oh iya wis kek dipenke no. Nggih. Insyaallah karya, Mas. Hah? Karya. Karya iki piye? Anu, napa? Praktek. Oh, praktek kok. Pagelaran. Oh, pagelaran. Oh, nek sekolah seni. Nek kula TA jenengan tindak ten Solo nggih. Kon ngopo? Nggih napa wonten lho nyponsori kula napa pripun? Ah iya tenang bae anggere ora. Anggere ora konangan kanca-kanca teko. Iya. Nggih, siap pamipun dawuh supados sowan pas jenengan TA nggih kula tak sowan mriko. Nggih. Ya le TA kira-kira kapan, Mbak? Anu tahun ngajeng insyaallah. Oh, tahun ngajeng. Oh, berarti tahun depan ki wis semester 9. Lho. Mboten 8. Insyaallah 8 mawon pun. Berarti le kuliah 4 tahun lulus. Insyaallah amin. Kecepatan. Iya. Katen napa? Ayo kuliah ki dimarem-maremke wong le bayar larang. Mosok le kuliah kur 4 tahun ki kecepeten. Sampun lah selak rabi. Oh, selak pengen rabi. Wis duwe calon po? Wis duwe calon po? Dereng kalih mesti. Wah, lah calone piro arepan? Mboten setunggal mawon. Oh, setunggal mawon. Nggih. Pun kagungan, alhamdulillah. Wis duwe pacar berarti no?
Nggih, alhamdulillah. Oh iya. Bukan bagian dari kanca-kanca toh? Bukan toh? Sanes. Oh ya alhamdulillah. Bagian. Ya tapi kula korbane rencang-rencang. Oh lah. Urung-urung kok wis mawa korban. Nganti bewokan. Nek meng korban perasaan wae ora apa-apa, sementing aja korban fisik. Mboten namung korban dijajakke bakpia. Oh lah jajake bakpia terus kepikut janji manis. Janjake bakpia. Sapa sing ngorbanke sapa sing ngorbani sapa? Nggih enten. Aldi ajeng. Pun Mas lak isin. Ora apa-apa, cenar tak isin-isinke wonge. Mungkin ndak yange streaming lho, Mas. Apa duwe yang? Alhamdulillah. Ya wis ora apa-apa. Berarti ngekos neng isi ngekos. Nggih. Ngose neng Solo. Ten Solo. Jalan Slamet Riyadi. Mboten, kula ten Jebres. Oh, Jebres. Nggih, Kentingan. Oh iya, pokoknya guys urut no stasione Solo ki ana stasiun pokoknya Koetan ki stasiun Jebres, Balapan, Purwosari, terus Mengulon stasiun Gawok. Terus ana stasiun apa ku jenenge? Adi Sucipto. Terus stasiun Gambir. Ya. Saya ngawur. Terus Balingetan stasiun Ngebong. Iya. Nggih, ya wis dirampungke le sekolah sing tenanan ya ana. Nggih, pangestunipun. Nek ngekos ya nek dolan wengi sing ati-ati, pokoke aja nganti. Mboten nate. Ya, sing sekolah sing ati-ati eling-eling. Pesene wong tuwa ning omah ki lho nggih kuliahke eling ngragati larang direwangi meres keringet direwangi was apa-apa dikorbanke nggo nguliahke putrane. Nggih, meres susu barang. Maksude susu napa perah niku lho, sapi perah niku lho. Oh, sapi to. Nggih, kan bapak ibu mores kula kan napa gadah sapi perah. Terus niku. Carane piye, Mbak? Sing damel bayar UKT niku nggih niku. Dienggo bayar UKT kuwi mergo le ngotot-otot susu sapi. Nggih. Biasanya nek susu sapi iki ning Boyolali iki ning Ponorogo berarti susu naga. Sampingipun ya iki anak wedok no. Iya. Ayah. Iya. Anakku jan wis gedene semono ngoblong-ngoblong. Ya wis syukur nek seliramu saiki wis gedhe no. Gede banget. Wis iso goleke butuh nggo bapak. Yes. Diwangi-wangi ya no bapak ki ya wis. Ayo Deta. Aku ngelak bapak. Wis nek ngelak ki arep mimi apa? Aja semelangno, sesuk tak goleke oli tap-tapan. Aja oli. Apa no? Wedang uwuh. Wedang uwuh. Sing panas kok ya. Sing seger kemepyar ta. Wedang uwuh cap congyang. Kok ya aku lagi dijak saiki to, Ayah. Lho, lah wong dirimu rak ya sibuk to, Nduk. Aku ki nek karo anak wedok ki ora tegel nek arep ngaryake. Kok ya aku ora tau dijak, iki dijak lho. Ya wis tenang wae sesuk bar iki ya bapak diwangi nyambut gawe ya, Nok. Butuhe bapak akeh, ibumu akeh. Aku ki saka ibu sing ngendi to, ya? Iya, saka Aku saka ibu sing ngendi, Caca? namanipun, asmanipun. Nggih, nderek nepangake. Mbak Ayu Purwocarita. Kula Ayu. Nama lengkapipun Ayu Purwolestari. Alhamdulillah, Jan. Nggih. Ya iki kok le merak ati. Merangsang. Iki Mas Keswan nyetriming karo Mas Keswan nyetriming wedakku.
bojone ra melu. Ah, betul itu. Wong lanang ora usah dijane nyambut gawe. Nek ning omah ki bojone. Ya, nek neng panggung Untuk umum. alhamdulillah. Monggo kula semanggaken. Lah tegese ki rak ya nek nembang ki rak ya dirungokke wong akeh. Betul sekali sing jenenge anu seniman menika ingkang dipun anu karyane suwantene. Lah iya mulane untuk umum. Untuk umum betul sekali. Dalemipun wonten pundi? Kula saking Bantul. Bantul. Nggih. Bantul Cerak Parang Kusumo. Nggih, badhe mampir. Nggih. Anu kula aurane panjenengan menika prihatosipun ageng. Nggih. Lah pripun ketoke piye? Wah, kauranipun niku gemebyar kados golek kencana. Ngepir. Kados golek. Heeh. Lah mosok dadak diraga. Atene keri. Ya sampinge. Iki saya bahaya. Mbak Ayu Purwolestari menika warga Laras. Ya. Ya lagu saka Mbak Umi Hafifah Sekno. Oh iya. Monggo Mbak pun pinangkani. Heeh. Katuran jumeneng no. Heeh. Nggih. Ya disepoti kanca-kanca ya. Heeh. Ya. Kandan ingkang seger apa urung. Gosek senengane kok caper nek ana wong wadon. Lho aku ki yo kepiye carane men iso menghibur warga masyarakat to ya. Ya monggo Mbak Umi wonten dawuh menapa? Kleru ya kudune aku ya. Badhe nyekar menapa? Monggo. Derek jenengan napa? Ya, iki Mbak Umi menika waranggananipun Pak Cahyo Kuntadi ya. Menika bengi niki pokoke dipun booking kagem warga masyarakat anu Kerajaan Gebugan mriki. Nggih. Menika wonten YouTube sampun viral. Spiral. Kondang dadi Ratu Podang Kuning no. Oh iya. Pokoke anggere Mbak Umi Hafifah ki wis anggere nembang Podang Kuning ki iso ngungkuli Indonesia Raya. Heeh. Ya. Mbak Umi Hafifah monggo podang kuninge Mbak. Podang kuning pelok napa slendro? Manut apa wes? Ya slendro wae sing umum komen. Nggih. Heeh, sik penonton nek sik apal men iso karo nyanyi nek pelok kan rada asing. Nggih. Langsung napa bawa? Bawa Sutriyana. Ya. Nadian wujud temong peksi Iya. Apakah Anda punya channel pribadi? Rien gadah Mas sakniki anu mati. Oh, YouTube. Nggih. Napa kok di-ban? Kebenet. Mboten nggih tesih urip jane tapi mati suri. Oh, lah ngopo promosi judi online? Mboten. Oh. Soale pun mboten nate posting. Oh, lah yo eman-eman diposting. Panjenengan iki penggemare oke. Nggih, benjing. Apa TikTok, Instagram?
TikTok nggih, Instagram wonten. Oh, ya TikTok-e apa jenenge? Sapa ngerti? TikTok-e nggih Umi Hafifah. Umi Hafifah. Nggih, Instagram? Instagram Umi HFFH. Oh iya. Nomor WA apa? Ya, lanjut. Masa wenggan kung nomor WA nyuwun Mas Aldi mawon. Oh, lah kok malah Aldi sing duwe. Lah sing gadah nggih niku. Ah, yes. Sengara dinehi iki. Golek isi podang jenar. TikTok-e Umi Hafifah. Nggih. Follower udah berapa Kak? Masih berapa ya, sedikit 9.000 paling. 9.000 kok sedikit banyak itu. Follow TikTokku. Follow TikTokku ya. Jenengan TikToknya napa? Ginofam. Napa? Kok TikTokku ki jenenge anu alay isin aku. Pripun ta kok malah isin ki? Yes follow. Jenenge Fallen Angel. Neng yos. Aja follow isin aku. Power Rangers. Fallen Angel. Oh, Fallen Angel. Kuwi asine iki akun palsu, akun bodong ming tak nggo stalking wong wedok ning gandeng konangan bojoku. Terus Bojo sing pundi? Yes. Sing kae sitok aku ki piye lempeng kok ora macem-macem. Aku ki ning kono ki mudin. Iba bunga ngatiku Terus nyanding bisa ya, podang kuning dados, monggo. esuk awan ning omah wis ora kerasan uyuran golek sing tak sayang mubeng-mubeng miterang gonku golek ora kerasa esuk awan nganti wengi eman
Podang kuning wis dipinangkani no iya. Selanjutnya, iki panitia no ya, panjenenganipun Mbah Imron, ya. Mbah Imron Rois BPD minta caping gunung. Sindennya Mbak Ayu, oh siap. Mbah Imron ngersake caping gunung, ya. Wilujeng dalu Mbak Ayu. Nggih, wilujeng dalu Ayah. Wah ya. Ayah apa sapa? Ya wis gandeng panjenengan ki anakku wedok. Heeh. Ya wis bener kowe mau ngontak kowe mau. Oh iya. Ya iki Nggih. caping gunung ngersake Mbah Imron. Mbah Imron. Mbah Yayine pundi to Mbah Imron ki? Mbah Imron mriko wonten. Lah kok ngajak? Wah lah nika piyayine. Mbah, nggih. Nyuwun caping gunung, Mbah. Caping gunung. Ah, ngersake duet napa mboten, Mbah? Nggih. Ah, nek badhe ngersake nyekar mboten napa. Duet nggih, Mbah, nggih. Loh, tak kira ki arep rene, Cik. Heeh, tak kira arep munggah pindah panggung. lelenggah. Heeh, ben apa cetha le mirsani kok ya, Mbak. Lah iya, tak kira ki aku ki arep ndek pengarep-arep ngono lho. Ya apa cul abang-abang ngono. Ento, Mbah. Heeh, beres. Ya. Gedange tukul mboten, Mbah, gedange. Alhamdulillah. Kok gedang? Lah Mbah Imron niku nandur gedang. Gendake jenenge Gedang Kumara Jati. Oh, alah jenengan nandur gedang to, Mbah? Gedang napa? Gedang Ambon. Gedang Ambon ki cilik, Mbah. Sing Heeh, lah iya. Dadi Mbah Imron niku nyeblokke gedang ning sing ceblokke gedang kula. ngene jenengan. Lah ora wong nalika Tenang semono. cotho sing omah. Lho gedangku ki oke ngendi-ngendi jarak jauh iso. Diceblokke nanti-nanti. Heeh. Allah ya ampun. Iso tekan Semarang. Mbok aja kaya ngono to. Heeh, menika pisang Ambon. Oh iya. Iya, Mbak. Nggih, Ayo. caping gunung nggih. Caping gunung, heeh. Pun bawani, Mbak. Iya. Nggih. Saben bengi nyawang Hut. Ya, sip. Kompak. Heeh. Yen memajang. yen memajang mongkara janur Wah, sip. Heeh. Anyar iki. Gunung Oh, kosek urung. iki piye? Aki ngene wis jeleng ya. Aku sing telat iki mau. Yo. Mesti ra mangkat latihan. Ora mangkat latihan. Karang stamina aku ki lagi drop tadi pas jeleng ceng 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 bareng ini jeleng urung. Heeh. Rada telat. Yo baleni yo. Tak kepe mau. Tak aduh. Sip. Heeh. Karang wiyaga ki nek terkoordinir. Heeh. Koordinatore lah. Iya.
Ya. Ya. Caping gunung Jirolu ya. misoa caping gunung Scooby Dooby Doo. Ana sing nadane menyuruh, ana sing songo. Yang penting hati senang, semangat. Ayo, lanjut, Mbak. Nadyan wadon sarta Jenang glale keh kulane aja lali agamane salat 5 wektu inumane banyu ben oyo
aku gur ngalem elok wis. Heeh. Ayo lanjut. Heeh. Sekar bisa nyambung gunung desa. Iya. Sampun. Matur sembah nuwun Mbak Ayu. Caping gunung sampun dipun pinangkani ya.